Mau dilapi lho repekan. Lah rek kae ditutup iki ben apa? Bapak nang kene ngomong ora salah. Sambele kurang sambele kabeh. Sambele kabeh. Iki kabeh lagi. Kabeh tahu. Ora rasa makan. Iku ngomong lagi sore. Kene. Iya loh. Nah, tinggal Tuan. Sampai tinggal pro. Tinggal pro. Ayo kita ngomong. Desa sing kalih mlebu swarga iki. Mlebu swarga. Bareng-bareng ya. Heeh. Kecil sepatu ini. Sepatu. Kali iki ora ana gas. Sepatu kan. Habis sudah. Kurang ya, beban. Kurang tambah ini, Pak.